Wow! Wih, iki bau. Sampah kamu. Aku lesu. Oh iya semangat. Aku dulur mil. Super. Supaya kita bakar-bakar. Acik, tukang bakar sih. Jelek. Sik, angkat cek Ci ben. Siki pasik. Pasik Cul. Bakar Cul. Iki Bacul tukang ngipas guys, ya Cul ya. Oke. Sul tak buat sik Sul. Ajak kowe. Oke. Sul tak buat sik. Putai-putai. Wis mari sedep sih wis. Nambah kabeh tapi. Yes. Iki total berapa sendok Ci? Tak susun. Yuk karo kakak sing nyundui Ora ditung. Akeh tapi. Enek 30. 100. Ngarepe luwe yo. 60 yo luwih sini. Oke, Bang. Oke, kipu. Wong jeneng apik-apik diceluk kipu endor. Kocol, pemirsa Cul, guys. Disapa-sapa. Tukangan aku prages. Wis diwakili Jagi lho, Ora guys. apa-apa kowe ngomong ngono. Piye, guys? Nganu sepurane kadang ya aku iso Rindu ora. Sepurane guys. Wis Sepurane, kata wong tadi ini kata tanem. Sepurane gak iso selalu ikut konten soalnya yo kerja, guys. Nek free Jul yo, melu gak apa wis. Insyaallah. Ora usah bareng nganu. Rasa laren dinpo. Rasain info, aku melu dong. Sul tak ngipasno Sul. Iki soalnya yo tuh dek mang ditepung mandor. Ning omah kurang ning omah, nek ning omah yo insyaallah. Ready yo. Iki berarti wis juarang ning Mas. Yo kadang ning omah kadang yo mlaku. Kok nyawut ae. Kuwi sing ning ngarep lawange Jagi. Aku nakoki Bacul kok. Lho. Opo ki? Aku ora ro ki Aris iki sapa iki gak ro aku. Kowe kudu ngelok konten ben roh Jul. Itu Aris itu sahabat kita. Aja Jul, aja kena esuk langgit teko ngono ki dipaidu Jaki eno. Ya. Aku enggak tahu Jul, maju kowe Jul. Yo. Tapi ndek apa aku Jul? Mbah aku gak melak-melak yo iki. Sing elek sapa Jul? Yo kabeh kabeh konten kabeh. Kabeh elek sing elek. Tapi aku mek mandor jek nemendi Jul. Nemendi. Wis padha ae kanca kabeh. Ora enek sing sing apik. Gak enek sing gak enek sing elek. Kabeh kok kanca iki apik kabeh. Selama kita berbuat baik yo panggah apik ae. Panggah ngono. Panggah ngono Jul. Ojo sik urung. Urung yo. Urung panas iki. Ambo Jak. Wowone urung panas. Lah guys bumbune guys. Ambo. Gak kurang nganu kok, kurang apa kecape kurang Ya. kencer sithik kok. Gak terus digawe. Bawange lho sing nikmat yo. Oh emang mricone emang. Lah kowe iki ngono ndi Jul penan Jul jadwal. Sidoarjo. Sidoarjo ne? Nek nganu. Oh, Sidoarjo jane truk yo budal. Langsung PP apa nginep sih? Yo nek ngger enek balen yo nggo balen nek ngger gak enek balen yo PP ya. Balen ki balen nggo wong. Yo nggo. Travel apa tuh Jul? Kadang truk yo jadwal iki ya eneng iki ketok eneng ndi Bandung eneng, Blitar eneng, Ponorogo eneng. Itu 21 kubik. Apa iku? Apa lho? Kubik apa lho? Bok apa Jul? Ya, Bok apa? bok CDD long. Tapi nek ngger CDD long 30 kubik iki nganu. Sing trukku kan 30 kubik kuwi oversize. Sasise ditambahi. Ngono, modif. Iya, sasise ditambahi. 30. Guys. Halo guys. Iki kayak kene Ci. Wis mateng lho. Wis matengi. Mateng ya disikat. Urung Loh, sik. lah bumbu kecap apa ndi? Urung gawe rek. Iku egong di ketoki noke.
Karena ngetok-itok kan iku. Dubah sik lho ya. Yo, Mbah. Wes wo. Nek Mbah, resik. Gak gawe jangan, Pak. Telenane dimbal lho, jengku bekas daging lho. Bekas daging. Apa? Telenane. Telenane. Lomba nang dirisin kono. Nopo emang? Mambu. Yo ora enak. Oh. Mambu dadi. Jablok kae. Eh? Apa? Jablok kae. Oh, bangkuk. Tuku ndek apa nang ngene iki? Nah. Jablok ya. Titik itu. Tuh dinama Pak Rana lho. Ayo yo. Buka kok, Pak ya. Nek wis A1. Iya. Tuh tomate. Ya, Bo. Coba peragi. Cuci. Biar bersih. Bumbu celup. Emang ada nih, yo ada. Celuk lagi. Iki wis Pak iki. Wes rung. Iki dijal. Lah iki rembok ketok iki. Nek para ora dijal. Ora tetes. Lah iki piye ora nek sambel anu nih. Mek baskom mau njajal. Coba guys yo. Iki jajal bumbu celup bismillah. Ayo mateni aku nek bapak ngarep. Yo minta tolong. Bas kalian baskom. Iya, ampun iki lho. Ora mateng, Cik. Kurang. Ya aku masak ae, Po. Apa? Masak ae. Aduh tuh. Nek masak mari ku karo mangan kowe. Enak iki. Lho, masak anu. Untuk ndasem kok. Dipikir jeng ngawur. Bintu apa yo? Lah yo. Ini bumbunya apa ini, Mas? Bumbune nganu, entut sapi Sambel kacang. karo entut kucing. Ambune enak. Iki masak tenanan kok yo. Di elokno berapa, Pak? Nggo sedep-sedepan. Engko sedep-sedep apa. Oke. Bumbuan ya. Kuwi ora cerdas kuwi. Alah, remuk pesone malah. Gak apa jep-jepan. Siapa masak apa? Nang dikai Rawon. banyu. Rebon iki. Banyu. Langsung. Berapa sendok? Aduh. Banyu apa? Banyu kran. Keren. Galon ae. Enak, guys. Enak, guys. Cuma kurang bumbune. Yuk, aloti. Cik, guyang pe pindho Cik ben enu Cik. Iku bolak-balik jak malah. Wah, wis arep. Sampai muatung sing tengen lho. Garawan. Mateng ini Wis mateng Jul. Tak icipi sik. Rasane enak. Tapi Mas, nek ngene guys. kok Langsung cokot to. Tapi nek ngene iki kok nganu iki. Adem watus sih. Iya. Aku jajak ya. Wes diinget neh, kok piye? Nih, Yo, enak aku guys. inget nah. Bumbune merasuk. Nah, langsung sikat. Langsung. Wis matang tenan Sikat. Delok sampai kok ngene iki. Sikat langsung. Ora panasen lho. Nah. Kilo. Didosok. Jablok kok menyek-menyek. Didosok. Mosok iki tenang. Wis, aku wis mangan tak telu kok. Tak idoni cangkem. Iki lho len kompor. Urung barene Ini tak apa? syuting. Urung apa? Sing ngarep enek sing mateng. Urung sih. Urung apa? Urung mateng. Nek gosongnya terus piye? Ora gosong kok Cik. Ngetok Jak. Iki wis mateng lho mateng. Iki mateng ora Jak? Lele, peri kakek lan lele. Nek nyokot iki no toko tengah. Enak eh? Kan daging sapi do, harus beda wedhus. Iya nek wedhus mari nek sapi rada alot. Namen. Lur. Apa? Udah. Dol pembaleni neh. Kenapa? Iki masih pak mengarep terus iki. Gila. Kurang. Kenapa ndek iki ketok wis mateng iki lho adunem. Gede sapa kuwi? Bel. Tin ono tin. Lawak. Nek karo dong. Langsung ngulu wae. Sabar. Nah, lu jajal wae. Satu suapan. Iya, wo, rasane wo. Ujian ngene, Kak. Wah, Ngomong. Wow,
Awas. Usah bar, pete bar. Usah. Wis. Oh, bal ini nek, Col. Ancoy. Wis, guys, gawe rawon yo. Ya Allah. Itu salam minggu. Seiki. Jare sapa? Kok ngeyel e? Jare sapa? Dong salam ki wis ning kono terus. Ora lembut Pak Ben. Gak timbang kok. Urung ngumup pipa. Dong salame gak timbang. Mbah ajur wong ki garing. Kan digebjuri toh. Lah kok lagi mandi juga. Kita lebokkan, guys. Urung. Wah, Allah. urung ngumup. Angger omong. Omong ae. Yo. Iya juga. Wong wis panas ngomong jare rejeki Panas di panas. sana panas. Kok bingung ae perkara urung Dadi nganu, ngup. Pak. Dadi apa? Kan kene butuh mateng emang. Dadi iki lho. Apa jenenge? Lengo. Gajah bertemu dengan doya ta. Ambil Jul. Langsung Jul, eksekusi Jul. Bro, eksekusi. Gawe bumbu sambel anu ndang. Sambel satu. Iya anune. Engko yo anune yo. Ki baru mau piye yo? Yo lah itu belum matang, Bro. Wis lho sampe Wis ae yo. Engko lak yo kena mangan salam engko. Wis mau. Dia kok sithik ben gak. Wis lu. Ora kuwi. iki kene yo akeh. Boleh. Sambel opo ya? Sambel kecap. Weh, ber. Iya, Man. Gak enak karek nyiduki cangkemmu. Aku udah tak enak. Entar tak ubah bertunduk. Wow! Wes sithik. Iki mbok. Apa lho? Gopeng iki. Makku masake mau loro mau telu lho. Nek per. Ketaupan iki malah. Wes sok Kowe to makan enak prele. Rene. tarik ngono. Fungsine piro? Semakin banyak lah semakin gamis ya, Ci. Iya. Sak truk lu sian lho. Gue ora masak, nganjung. Model iki lho. Lah mau jare tela panas. Omongan iki. Ini ntar kalau udah mubal-mubal tunggu 1 jam lah ini. Ini kan sapi lama. Arang jas. Keren. Wah, mbududuk tak man. Tapi ini mesti kurang. Kalau wis cukup ini. Wong aturan iki sitok wis cukup yo. Maksudnya tergantung air toh. Lah iya air sak gelas lah iki cukup. Lho kuwi enek tulisannya Dor, berapa takaran air. Pondar-pondar 5 gram. 5 gram. Apa nih? Gram banyu. 5 gram banyu apa lagi? Nah, Muas. turun jajal aja. Nah, sering saya jadi. Nek suwe empuk. Langsung HP. Panas ya? Yo. Aku sek guys bisa bedano ya. Sapi mbek wedhus. Rasanya beda. Ya. Beda. Bedane piye? Pokoknya beda. Bedane piye kok foto? Yo reso jelasnya le. Nek kowe iso bedane abang ijo kuning lah. Heeh. Nah, abang cici Lah bedone piye? Abang mbek kuning bedone piye? bedane warnane. Lah iki bedone rasane. Oh. Ya ora. Lho, ya beda no. Dia berdua ngono kuwi. Enak ya. Enak ya. Iki urung dikai bumbu kecap kan. Heeh, kok nggo sambel kecap ah. Ale. Alat. Kecap yo ku yo. Wes. Kejalat. Enak rasane tapi gak asin. Lho guys, sing marai enak iki lho. Iki nih. Iki. Emang kalau ntar telan ngono iki lho. Iki apa iki? Bumbune mau apa sih iki? Bawang, merica, tumbar, mbek margarin. Margarin ngono ya, iki guys. Ben Bumbune guys. meleleh. Nek itu karek gawe kae bocor lek gawe kae bumbu apa? Kecape. Sebenarnya ini channel iki guys ya. Ngonten kuwi adalah apik iki nek rame-rame. Ya ora. Serune iki nek rame-rame ngene iki. Jadi iki yo di lain berbedane karakter cacahe. Dadi yo ngono iki lah. Tapi yo piye meneh lah kuat-kuate bocah guys yo. Gak apa-apa. Tapi nek rame kok ngene iki yo sing nglakoni awake dhewe pring juga Evan lho. Apa dibuat pon? Cua jijil lho ngono. Hah? Sumpah silete mandek. Sendoke simpen iki lho ya kena nggo bodong arep. Wes ki, Ci stop Ci, bar sing jajal-jajal stop saiki. Tak pon lho. Lah yo, kok iso Bakar mangan ket mang lho. jupak-jupuk ae. Tek mangan dibuat ning aku kabeh ngene iki. Gak menghargai. Kuwi gua iki pernah kotorane. Ngapain dibuangin? Kamu tuh tahu nggak sih kata batangin itu apa? Tahu nggak ini? Nih kayak gini. Ini yang lebih enak. Jadi nyapo ke rasane mbak sini padang. Terlalu jijik.
Wong kowe ora doyan Dik. Lah kowe. Lah kowe nyapa kok manut batang? Kira ayo kotor ngene. Oh juga gadangnya kotor. Wes lumak guys gitu. Iki engko sampe anu mah ya apa? Empuk lah ya. Yo Ibra. Gambok mlungi apa? Sendok rong lusin. Malah Kenapa? ngoprol. Dijemplungin bin apa, Dor? Ndengku. Binku. Kemarin itu kata. Bukan. Apa pahit? Yo kemarin itu kata. Sing ngomong. Ki kabeh mo. Iya. Mati pisan lah. Kabeh tenan. Ojo kipas yo, Dik. Lho kok sate kali kipas-kipas itu terus piye? Wah, matam picak tari. Ya ora ngalah. Mati kan malah. Sing ombo momo. Hei, darana. Darono sik ora mati. Akurak kali ren. Mbok ndrabing ning kene ae. Kene iki pemangan kok. Ora ngopeni anake wong kene iki. Omongan tekan ndi. Ambek bocah yo mangane tekan ndi. Lah urung mateng iki njolak njaluk iki. Lah kene iki sing seneng sate kene iki ra yo kuman banyu iki. Banyu surga. Apa banyu iki? Semakin banyak itu semakin enak. Boleh berapa kita Pak? Cik, rasek cik. Mata nama aku lagi roh, kita lagi roh. Lho aku lagi aku suwe ya. Oh, tapi ya akeh aku. Tapi rame. Tapi ya. Jan lek kene iki wong papat iki to. Oh, apa dikit tuh? Gak seru. Kayaknya suara ngono kuwi. Buluk kuwi. Buluk matamu. Oh, ya. Jalan ada kok. Bulu-bulu teko moto. Bini gemetu lho ya. Oh iya, kita kasih ini. Wes Jol gak usah nyukur Jol. Ben mari para emosi ae ya, Bra. Kasih ini bolo. Cus. Cukup 3 sendok, 4 sendok lah. Biar kena gula. Kurang satu. Satu lagi. Wow. Kabeh. Mau kencing manis mau. Janji, Po. Kencing Orang manis. gowo. Ngapa muni ku ya mau? Yo karo yang wong. Ora yo picol. Pancing guruanem malah. Aku kencing manis kakek. Bocah iya gila. Iya. Ini udah nih, Mo. Udah nih, Mo. Nang ayo lho. Sik to, kuwi ben kene sik langsung urung. Masake urung lho. Entek. Ayo dadi udek ah. Kok ora kolat. Mak gembel kok ae. Ora nek iki nek kena nganu banyu niki malah nyer. Nah, ora butuh kempeng. Ora. Terus bahaya nih gila. Are goro-goro godhong salam. Kurang enak iki. Salame ambune nyegrak mo. Ya. Iya, cah kira tau mangan rawon nih, Pon. Piye ta, Pon? Ora apa. Kon mulih no lho, angger gak tau mangan rawon. Enak ya. Gerah. Geger. Wah, ini enak ya. Wah, enak lagi. Ya, saya aja dicoba dulu. Belum kok malah apa Mek opon. Lampu ibu kayak ibu ramu. Kayak lombok lagi. Enggak lah. Ora iso wis entek. Moh. Keuman. Kok ndak nyate dhewe mau wis entuk kok. Rene aku ora mangan engko. Kayak lombok lagi. Oh, kayak lombok enggak apa? Ora iso, rawan iki Ini nganu. Ya sambil blekan dhewe niku lho kayak bakul kan ngono kuwi. Ngono kuwi, oke dhewe. Ya kan kayak sambel kuwi ya, kecap mau. Emang Jajal mau. Lagi po. belum dikasih garam. Masih sabar. Aku lesu. Oh iya semangat. Iya paper kok. Lah iya. Nah, Jahat biar. Kayak jaluk gece mo, kayak gece. Aku dulur mil. Adik jahat apa ini? kene kan juga nojak ya. Sakmene iki langsung Jadi kan ning lesu. lambe. Lah nek saya kan gak jak. Sakmene. Jajal. Aku tokor. Iya, Pra. Mas jadi. Nek tapi nek ambil langsung gak panas. Oh, gak panas. Ya, Jajal. Aku tak fokus sih ae lah. Wes marah-marah mau kok sudah. Duh, kubang taman ki njupukan. Ya kembang taman. Punya Andi. Wah, bocah iki. Bocah. Terus ijo. Kamu mau apa? Maksudnya gulune wis. Ya Allah. Katanya gelondong. Aduh, bisa. Ya Allah. Ayo. Total deh. Kok iso mo? Eh? Kok iso piye? Kok iso apa?
Kok iso koyo ngono ya? Sopo? Lowo. Yo. Ora ora. Mbok apane mojone ngono? Tak kongon jiko uyang. Ora balik-balik. Oh, tinggal ki, kowe umpaan. Udek nomo, kowe bareng kayak iki diudek kok. Iya, agak kecilin dulu lah. Ya, maksudnya bareng mek diudek lho. Oh, enak guys, kesalame ku lho. Lho. Sampah. Oh, ngene. Kabeh sok kabeh. Yo ora kabeh wong. Mbok sok kabeh Seneng jul, seneng jul, seneng jul. Napa gundungan ki engko. Lho lho, gondong. Yo lah. Bar panas-panas dikene plastik. Mbok kan belum mbok. Kurang berapa ya iki? Ini baru kita cobi. Wes mambu apa ki? Mambu cuman. Mati. Ora makan iki. Ini poros ini gak apa-apa lah ya. Kan dagingnya kan dari Ora apa. Rawon itu malah setiap iya, Semakin lama semakin bagus. iya. Soalnya dia kudune Fermentasi. biar nganu, biar Fermentasi yo. masuk rumah. Gula benine harus gosong tandine. meneh rata antem balungan ning kok. 3 jam. Oh, Raymond ya apa kalau syuting? Ketok-ketok kuwi. Wong dibentuk segitiga piring iki. Suwi. Wong koki iki tetep dibentuk lho. Kowe ra kopi kopior kuwi. Piye iki mau infone piye balapan mbek bajul. Sedok aja. Kok balapan? Iris-irise. Lah mau irilan apa? Lu nganu ki. Kupuri nyanda ya. Iki kan wis tomat karo brambang. Terus Lah kon nyampuri lombok. Lah lombok wis ning kono lho. Lek sampuk entar bajul iki. Ampun, Mas. mbok. Kene iki meneng ae. Ayo coba mau. Iki mau. Berapa kok di sisa muke men, Dok? Goreng. Pak Warjo sering menjatuhkan piring orang Pak ya. Sing tak sabu. Oke. Kurang uyah. Kurang roiko. Gak aja. Kurang micin. Ladar. Ayo kono mana urung ya? Urung enek mlebu mang. Loro ya mau. Iya emang. Banyune iya. Sitok sik icipi. Iki nek buka sing ngomong pisan. Nek kare kabeh kok bisa. Wis iki cukup mau. Ijo semeneng aja kowe. Ayam iki jane sing sapi ya. Kok ladaku piring gopo ku digo sate. Oh gak ngaku iki. Kok sudah aku lada Digo sate. di tapi nglinjur itu. Iki lho. Ora lho. Ya saiki. Padahal lalaki itu tidak butuh resep, guys. Itu bahan. Ya, Bra. Misalnya, masih lagi cekek pemirsa mau macam ini. Jul calo ku Jul. Bajul. Perara. Lho. Sampe ngem. Larem kidulem. Ada prono sih. Macam ini loh, kameranya ini. Areng. Halo, arenge. Di ning ndi? Halo, Bu. Piye? Apa tuh sih ya? Kok sampah to? Tenan aku ra yakin Piye? bahan baku saka Indomaret apa Alfamart gak yakin aku. Jajal coba. Karena. Aku tuku sego goreng bagi Jak. Nganggur. Jajal. Lu kan anek akerane bajune sak piro? Ora, maksud sego goreng ku lho, pira enak deh. Ngono Kurang apa iki? kurang sat iku. Kurang sat. Gak nak adune wis. Kurang sat iku. Bisa tak iya. Karo ngenteni daging ini. Kasinan nih. Kasinan. Ora. Jajal Ci. Nah. Langsung nih tokor no, mau kayak mau. Oh karga jae. Sing duluan iki. Oh iya, Bu. Lak jajal. Wis ora sadar Yo yo. ora iki lho. Mati brene. Oh itu. Congor ndur. Oh, walah kok iso lebih aja. Iki ora jajal Jak wong ora enek apa-apane. Piye? Kasinan ta? Gorene. Gak wis enak. Irate gosok. Berarti tau mangan Enak ora? Tamane enak ora? Kok iki kurang tau kok e. Kowe kira rasane rawon apa ora? Micine kurang, Bang.
Kok bukan ngene wah sekalian. Jajal maksudnya wis empuk poro ngono lho ya. Satu suapan nih. Ki panas mo. Ora wis aku. Satu suapan kuwi. Wis kuwi ning kene. Rodok sak sithik. Aku mau piye kok. Lho, satu suapan kok. Asin mo. Wah asin guys. Ayo. Cek ibu wape kowe. Wis agak kabeh ngono ah. Mateng iki. Yo nek mateng yo semateng, Dak. Maksud iki rasane iki lho. Sing kurang mantep ki apa? Aku iki koyo enek kurang ngopo ngono lho. Penjajal, Cik, jajal, Cik. Kasih, Cik. Mosok Cik kasih. Kene kan yo lagi iki masa rawon to, Mas. kene tapi laku ki wis ora asing karo rawon. Rawon iki nganggo kecap ya. Mosok. Kecap iku ning bumbu, Pak. Ning sambel. Ning sambel. Ora ning anu. Nyaji yo. Wong ngeyel. Kok ngeyel. Nah, wis. Lan pureh. Lan pureh. Enak wis. Gua ngar mangan iwak itu apa sih? Berapa mau? Ini sate, ambil. Ambil. Iya, ambil dong. Iki kakean uyah kakean gula. Masa iya? Bagian sini. Lah berarti piye kudu kayak apa iki? Iki Kecap. tai. Kecap. Wis tak kecap ana. Tak sendok enak sendok. Wah, iki kaken uyah kan gula kecap. Wah, lagi sithik, Cik. Wis ki ben ngono kuwi. Rodok satu lho. Ngaku gede koyo wong kena cacar gitu lho. Kurang ganteng. Ora guling. Enak, Pak. Panas sorry. Panas. Masih panas. Wis tak kecap Pak Rara. Ora. Jajal sistem. Iki lho mari iki salam ngono kok aku jijik. Emang ini. Emang ini tae lho. Yang ini enggak Mas. itu sate itu. Kurang Bang. Kurang apa kecap ya? Aci ya. Di sini ya, di bang kelebihan Pak. Panas gak, Pak? Tarik. Mantap. Pak. Makasih. Kok kecil kenapa? Kenapa? Pelan-pelan naik, pelan-pelan. Sini sama Mas Ipin sini. Sini toh. Kayaknya bisa kulit barang. Iya. Oke. Kalau apa? Kayak iki lho sasanem. Sasa. Iya. Oh sasana. Wis iki mang. Wis. Wis mang. Kowe nek wis ngomong lho. Ora mbak sasane. Ora sak gajah sih mau. Men glecok takon jajan. Ora sono. Apa? Jajal. Ya. Ada berani kok. Sak gajah iki. Saya guling kok. Wis satu, Mbak. Mama lagi makan Mas Ipenya. Wis satu, men. Mas Ipenya mau makan. Gaji piye gaji? Ya, engko gosong kok mangga matang. Piye rasane piye rasane? Gede klecak-klecak iki. Balung tapi piye? Ndak yo enek gaji. Iya. Ya iya. Kambing lho. Kurang apa, men? Ora pedes sithik. Sego. Kurang pedes. Tapi apa? Asin kan. Kilo kayak Ya ada sama. Asin nganu. Golek sambel. Pedesnya kurang. Iya. Apel iki. Wih lho. Wong ameng ngombe ganduli. Ora ketok lho. Apa? Apel? Mau ditutup kok. Wes iki seneng. Mungkin jajan. Untuk sap. Kowe gawene kan jejeli wong ae kan. Ayo tak kei. Iki Bener iki men pangan kecap odor. kecapnya kurang. Sithik. Kayak nah. Ya Pak yo, kurang sih kecapnya yo. Sithik ae yo. Kapone kan. Mas Pan. Enak. Wah, Ora enak. Apa? Ora enak. Hei, Pak, Pak. enak. Enak.
Enak ora? Iya. Lagi butuh apa? Iku pocong. Potong. Bisa banget. Sana kamu sana. Aku sama hari-hari apa nih? Kono. Iya. Dah. Dikutak pocong. Tapi tidak kok. Enggak. Enggak berani. Nah, enggak sih. Saya enak malah iki lho tembang iki. Enak ra, Bon? Iki kok jejel wae. Ora iki lho, jajal. Urung, dia mung cek teriak-teriak. Iya, iki kan wis nganu, men. Panas kok. Duh, nek kuwi ora. Nek kuwi. Boleh lembir ngono lho wis empuk kuwi. Satu sapa nih? Apa dicicili? Jejel. Kurang piye? Pasti. Emang ngono apa? Buke gaje. Gak maksudnya. Nek wae ngono kurang piye masuk. Lah gaje yo ngono. Lu njoblok gajah tak kowe kurang piye. Wong biasa mangan sambil korek nek buke gajah iki yo kaget ya. Kaget. Untune iki geter. Berarti Wong iso. gajah sih kok kurang empuk jere. Betul kayak betul. Empuk yo empuk. Gak ngono mau. Ora, aku ora genah kuwi. Pan dhewe nek ora mbok sepuro kuwi. Ya tak jipono sing is pinggir. Dosak dudoya ya. Lek piring lho, piring. Piring Jul. Wah lah, kotor kuwi. Nek miake kuwi. Ana ubah selek. Ayo. Ojo hubungan sambel. Tapi lu enak iki, guys. Tenan wis tok. Mau salaman longi mau. Ojo, Pan. Nek Kok nyitu bolong salaman. amis. Kayak wipol gamis. Orang kada pinter abang. Lho kok pinter apa piye? Kas apa? Wong ora tau nek jablok gede ada teh. Ate omas habis. Hisar juga, Jol. Ini. Iya, Jul. Angkat aja, Jol. Nah, berketo. Nah, coba nih. Nganu di. Oh, sendak lho. Itu sendak katanya. Coba. Di masurin, Cul. Lerok nabrak iki. Gak, di masurin. Iya, pas nek asine pas. Terang yo. Tenan. Iki nih gaje. Iki cara mbek segus dengan. Gaje. Kok apa-apa kok pas. Yo karo Tenan maksudnya iki nek Iya. karo sego nek Kita kuwi tak anu nek itu ya. Iki dinteno. Karo itu. Tenan lho yo, aja ngawur kowe. Dadi perasa lho wis. Wis nanti yo, nanti ning mana? warung-warung. Wah. Itu Perang. aku Tenan. Warung Be. Blandi. Yo biasanya sing dodol rawon ngono. Kok aku malah Mau uncali pojol. Kowe iki aja mleding-mleding kok. Ngono ki lho enek wong lungguh ning ngisor, mbok bokok. Ah, aku lho. Jajal kuwi. jajal. Kene. Wes kok. Iki lho, Wes gaje iki. Boleh saiki le. Lho piring-piring lho weno. Ya kemas sing cilik nyapa. Ora iki milih sing empuk. Kuwi nang Mbah Jul. Lepakan prawo kena. Coba ngono. Bulak. Ada pemirsa. Cocok kok malah Yo mebas kan aku minggu kabeh. sono. Minggu sono to. Lah aku dulu kok iso. Apa? Lah mau cari Mila. Mila kok cek kleru lah. Lah usah gak mbok gondor. Laos. Iki kok akhiran ya. Iya, gak laos. Pada gak sambel kuwi ya, Pak? Laos ki nggo asem-asem mau. Ora apa-apa kan kok dipilih. Apa mbok gua rene setoke? Lomboke. Tantang lombok. Ya rada ben enek pedese. Kuwi klegen nek aku Ya ngarep. pengen pedes ayo lah. Iya, Pra. Kasih. Iya, Pra. Yo. Capek, Lil. Ora apa-apa lah kuwi enek kok. Iya pon yo. Enek blombange, enek bawangnya. Wis ta super. Rawon kopi ora. Rawon opo gitu. Tapi hampir nyutak. Wis enak. Iya. Delok. Maksudnya kene gak usah gawe sambel ngono lho yo. Iya. Manis. Sirati. Men, banyak dong salam, Men. Kan mangga. Wis to. Ambil opo nih? Gak usah, Wong. Dah, ini kan ala-ala kita. Versi terbarunya Nah, mandor. siapa ngerti habis ini ada orang yang buka usaha rawon kasih cacan Lombok. Mas Eko Dedi wah. Cabang cepu. Wes. Penting sehat, guys ya, awake dhewe kabeh iki. Wo, nek mau konten juga wo, rono wo. Iya, Wong. Tak sirati sak ciduk ini.
Ini ngerawantane anu guys, iwak dari apa jenis Kendilan. Nanti bakal dia anu. Wis perang menit jadi. Wis ya. Wis guys yo, lanjut aja.